Yono Bakri. Mas Den, matur suwun Mas Den. Pak Gendar itu kok ngene ya. Aman. Wes sepiro suwene aku goleki jodoh sing satenane Gusti menapa sedaya pun digariske Mas Den sikat Wes pengen piro ae aku salah nyenderake ati Gusti sak tenane aku pengen ndang ngerti aku pengen ndang ngerti Yon. Wes enek no kok. Kowe Mas Den, kowe yang kudune ya. Aku pengen ngerti Mas. Gon nang nemokne pasanganmu ya. Satenane ki nungso apa hewan? Kaya piye to wajahe, kaya piye to nasune, kaya piye tanggepane nalika aku mulih tengah wengi. Gusti kula pun pengen namoni pujaan ati supaya ndang ngerti kaya piye to wajahku kaya piye to nesuku nalika kowe mulih tengah wengi Gusti kula pun pengen nemoni Asik. Yono Bakri, DC Musik. Raimu ala kayak lumba-lumba lorong. Ini mas paling ganteng loh aku mas. Saat itu paling ganteng loh. Apa mungkin kita tak berjumpa namun tak menyadarinya Aku menunggu Tuhan untuk semua rencana. Koyo piye to wajahe, kaya piye to nesune koyo piye tanggepane nalika aku mulih tengah wengi. Gusti kula pun pengen namoni pujaan ati supaya ndang ngerti kaya piye to wajahku kaya piye to nesuku nalika kowe
Wet Trembesi judul lagu.